salah. Pirang bego mamun? Bego. Sak be anu bego siji. Bego siji. Lah iya. Kayane ben banter kok banyune usume banyu banter ngene iki. Eh mamun. Nggih, Pon. Ket mau mampir-mampir tok aku. Mampir kene, mampir kono. Ba. Ba. Hei, Ba. Se. Info ngopi, Mas, ya. Eh. Infone remek, Mas, ya. Nyapa manuk digantung-gantung. Manuk iki yo diculne ngono lho, Mas, ya. Engko lek yo lek luweh mulih dhewe. Manuk dhewe mate rapet. Ngaret ya? Kuwi kandang wedhus. Mana Pakde? Jagoan apa piye? Wah, babon iki dinik ragilem kok ora ngisih. Malah grup ora anake tindi. Malah. Pirang dina iki? Kok wis tegen? Saya kira wis ra ingen-ingen to kono. Wah. Allah wis e. Pak anu, Pak Pur. Mbah Sri ini ya. Oh, Mbah Sri ini. Oh. Ini lah. Sama nang ngendi, Mang? Ujar mana ya? Kan nang omah. Sama ngingu wedi sian, Mbah. Karo sapi. Pak Witan ini Mbah? Malaysia. Oh, ini Malaysia. Pak Waji ini Malaysia? Tidak. Ini dia Mbah? Masuk anjang Mbah. Oh, anu, bakulan Mbah? Biar merasa aku biar merasa aku bakulan Mbah? Kalau bakulan yang rumah. Iya. Madep itu pelacangan. Pelacangan. Kalau nanti harusnya betul. Jadi mangnya usah umpeng kayak gede-gede. Gimana aku tak ngitan sik yo, Andi. Aku tuwisu aku mau. Bagus. Ket isu aku mang kelayapan. Bagus. Halo. Ye, sehat. Alhamdulillah sehat, Dos. Kapan nang omah? Ana nang omah. Rapat penak apa? Rapat sehat. Mbok. Puskesmas. Nang omah ngarti rapid nang puskesmas tambane semulih aku ngono. Bahaya to. Lek lho ndak ya aku omong terang-terangan karo perawate. Lek di rapid positif ya piye Mbak aku ngono. Apa lek negatif piye? Lek negatif iso disontek Mas, tapi lek positif engko tiga ning iska tianu rong minggu. Wis ndak wis mulih aku. Ndak Mbak aku. Terang-terangan aku ndak aku. Wong tuwek ya. Wis karo njaluk nomere Pak Mantri ya, Bang. Karoan. Oh, karoan ngundang Pak Mantri ya. Anu, darah-darahe dhuwur. Rodokan. Heeh. Oh. Lah iya, yo lek tes rapid lho akeh positif. Wis akeh positif e. Ganti tahu. Wong padahal irung lembok irunge bu bindeng. Iya, positif. Aku rong minggu bindeng yo, An. Wis rapi to lek positif. Positif. Sampeyan yo rada anu ngono, Mbak. Lah iya, iya. Aku sing kapan hari tapi ndak watuk, Bemi. Mek bindeng tok karo iki, seri. Karo greges. Greges. Mari magrib tak suntikne setengah 10 sehat aku pisan. Iya. Loh, aku ki dek ini mati. Enak enak. Aku ning kono awan ki rene ning.
jam piro ya di istasi jio leng